lumebet ing pangibadah menika kanthi memuji asmanipun Pangeran srana ngrepekaken kidung saking KPJ 9 padha setunggal lan kalih. Gusti nimbali kita lumebet ing pangibadah menika. Sumangga pangibadah menika kita sengker kanthi pangaken ing manah kita. Sang Yahweh ingkang nitaken langit lan bumi menika tu ing pitulungan kita. Amin. Sing Gusti kita tentrem raja sing Gusti kita Pasamuan kinasih, subangga kita ngrepekaken kidung saking KPJ 8 kalih padha setunggal lan kalih.
Kita ndedonga nelangsani dosa lan kalepatan kita. Gusti, kawula nyuwun pangapunten wonten ing ngarsa Paduka menawi kawula mangu-mangu bab perkawis katresnan Paduka. Sampun makaping-kaping kawula nyekseni nanging wekdal kala ngadepi perkawis lajeng ical sedayanipun. Lan kawula mangu-mangu malih ngadepi kasunyatan. Kawula nyuwun pangapunten. Mekaten ugi Gusti, kawula nyuwun pangapunten wonten ing ngarsa Paduka. Menawi Paduka Allah punika gesang, nanging boten damel kawula gesang saestu. Kawula ngadepi pejah, saderengipun pejah punika kelampahan. Kawula nyuwun pangapunten menawi gesang kawula kebak nglukroning manah semplah ing manah kawula nyuwun pangapunten. Sedaya menika kawula suwun wonten ing ngarsa Paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasaman kinasih, semoga kita nelangsani dosa kita wonten ing ngarsanipun Gusti. Kanthi kekidungan saking KPK 50 kalih padha 1 kalih lan 3. Pasamuhan kawula aturi jumeneng. Sinten kemawon ingkang anelangsani dosa lan kalapatanipun saha nyingkur
Dhateng sedaya paninraipun Gusti Allah ingkang Maha Asih, badhe tansah paring pangapunten dumateng kita lan panjenengan sedaya. Minggah pawarta sing sih rahmat dipun waos saking pangandikipun Gusti wonten ing 1 Korintus 1 ayat ingkang kaping 3 ingkang makaten surasipun. Nanging awit saka panjenengane kowe wis padha ana ing Sang Kristus, kang marga saha Gusti Allah wis kawasisan tumrap kita. Panjenengane wis ngleresake, nucakake sarta nebus kita. Makaten pawarta sih rahmat saking Gusti. Puji syukur kunjuk dumateng Gusti. Pasemon kawula aturi sami ngaturaken salam tentrem rahayu. Pasamuan ingkang kinasih, minangka kasangban anggen kita nampi pawarta sing sih rahmat. Sumangga kita ngerepaken kidung pasamuan Kristen 137 pada 1 lan kalih kang langgeng si Allah. Sejati Yeku setya wanunggil lan Gusti kabeh mung laha sarwa katonyan wis mesti sirna mung sihe Allah kang langgeng selamanya tiang kang ayom wis mesti raharja. Pak Samuan keaturan pinar. Sumangga kita ndedonga. Kawula sowan wonten ing ngarsa Paduka Gusti ngaturaken rasa syukur ing sedaya kawontenan ingkang kawula raosaken. Menawi badan kawula lumrah awit nyambut damel, kawula ngaturaken rasa syukur artosipun kawula tasih saged nyambut damel. Menawi kawula ngadepi swasana ingkang boten sae ing satengahing keluarga, kawula ngaturaken raos syukur. Kawula tasih sesarengan kalian keluarga kawula. Rupi-rupi kawontenan damel kawula saya mangertos pilih Paduka Allah ingkang tansah makarya mitulungi lan nganti gesang kawula sami. Samangke Gusti kawula pasrahaken pelatusan ingkang katindakaken pasamuan Paduka GKJ Brayat Kinasih. Anak-anak sekolah minggu dinten menika ngawontenaken kegiatan outing. Paduka berkahi supados dayanipun lancar lan Paduka Allah mitulungi. Mekaten ugi rancangan kagem putra-putra Paduka, Komisi Remaja lan Pemuda GKJ Brayat Kinasih. Paduka berkahi supados dayanipun lancar lan Paduka Allah mitulungi. Mekaten ugi rancangan kagem putra-putra Paduka, Komisi Remaja lan Pemuda GKJ Brayat Kinasih. Rancangan kagem putra-putra Paduka, Komisi Remaja lan Pemuda GKJ Brayat Kinasih.
benjang Minggu tanggal 1 Mei, aksi sosial Paskah ingkang katindakaken wonten ing panti lansia Mboro Kulon Progo. Patuko berkahi supados dayanipun namung kagem kaluhuran asma Patuko lan punapa ingkang katindakaken damel putra-putra Patuko sinau mratelaken rasa katresnan dumateng sesami. Samangke Gusti kawula masrahaken para abdi-abdi Patuko ingkang nembe nandhang sakit. Ibu Tanti, Ibu Noto Sudarmo, Ibu Tutik Joko, Bapak Ismeti, Bapak Legiman, Ibu Sumarni Subarti, kawula masrahaken Ibu Sukayati Surati ingkang sampun Patuko timbali enjang menika. Patuko Allah ingkang paring kekiatan lan panglipuran dumateng keluarga lan kawula sami ingkang mratelakaken tandha katresnan ngrukti tiyang sepuh kawula. Lan rancangan mangkin dalu pakempalan pandonga panglipuran lan benjang pangibadah jam 12 enjang lan bidal wonten ing Boyolali. Patuko berkahi supados dayanipun ngraosaken kegiatan kesehatan lan Patuko Allah ingkang paring panglipuran jati kagem keluarga. Kawula ugi masrahaken Ibu Kacanaton Condro, Ibu Sumintarsih, Ibu Ambar lan ugi Bapak Kadir Sitanggang. Patuko Allah ingkang berkahi mitulungi kegiatan saking Patuko tansah wonten. Keluarga ingkang ngrimati para abdi-abdi Patuko ingkang sakit menika, Patuko Allah ingkang paring kegiatan, Patuko Allah ingkang mitulungi, Patuko Allah ingkang nyekapi kabetahan. Samangke Gusti kawula masrahaken para abdi-abdi Patuko ingkang ambal warsa ing minggu menika. Ibu Pipit Samgautama Kananjaya, sederek Bagas Putra Andoyo Putra. Ibu Maria Herlina Lois, sederek Adita Mateo Buti, Saudari Jocelyn Putri Priyono, Bapak Herman Adrian Frans, Ibu Suharto Joyudo, sederek Daniel Fernando, Bapak Ismeti Atmo Soekarto, Bapak Suwandi, sederek Davin Sophia Simamirah, Ibu Mutiara Siahaan, Ibu Bapak Dwi Hanianto, Ibu Media Pinarwati, Bapak Guillem Francois Levier, sederek Kristaningsih Hewantara, Bapak Tri Agus Hari Supanto. Panjang umur, sehat lan tentrem rahayu kagem para abdi-abdi Patuko menika. Samangke Gusti kalau nyuwun pitulungan kagem para putra-putra Patuko ingkang nembe sinau kanthi mempeng ngadepi ulangan ingkang kedah katindakaken. Mekaten ugi putra-putra Patuko ingkang budidaya pados papan anggenipun kuliah, Patuko cawisaken kagem putra-putra Patuko menika miturut punapa ingkang dados kersa Patuko. Lan menawi menika cocok kalian ingkang dipun suwun kawula ngaturaken rasa syukur. Lan menawi punika boten sami kalian punapa ingkang dipun angen-angenaken, Patuko Allah ingkang tansah ngamping-ngampingi manahipun para putra-putra Patuko. Mekaten ugi tiyang sepuh anggenipun budidaya pados cekaping rejeki, Patuko berkahi lan Patuko pitulungi supados sageta ngraosaken cekaping berkah Patuko kagem anak-anak kawula. Anggenipun studi. Mangki kawula nyuwun kagem putra-putra Patuko ing sedaya kawontenan lan panyuwunipun secara pribadi, bab perkawis panyambut damel, bab perkawis usahanipun, pandonga pasangan gesang, mekaten ugi rancangan anggenipun bangun keluarga,
lan keluarga-keluarga ingkang ndedonga kagungan putra, kagungan papan griya piyambak lan sanes-sanesipun nyuwun pitulungan lan paduka welasi sesambat putra-putra menika. Kawula ugi masrahaken bangsa lan negari kawula Indonesia menika paduka arah ingkang nata lan ngereh sedayanipun supados pimpinan ing bangsa kawula saged mendhet kawicaksanan saking paduka anggenipun nata bangsa Indonesia. Kawula nyuwun pitulungan panganti kagem kawula sami ing panjuwun lan pasambat ingkang kawula lairaken ing manah kawula piyambak-piyambak. Sedaya menika Gusti kawula suwun wonten ing ngarsa paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sabdeng Allah yang bikin saksinya kitab suci padange kalungsa margi tuke swarga. Kita ndedonga. Kawula nyawisaken diri nampi wedharing sabda suci paduka Allah ingkang paring berkah lan paduka pantesaken abdi paduka ingkang kebak dosa lan kalepatan menika kagem wedharing sabda suci. Sedaya menika kawula suwun wonten ing ngarsa paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Waosan kitab suci kapendhet saking Yohanes, Injil Yohanes kalih dosa ayatipun 19 ngantos 30. Injil Yohanes kalih dosa ayatipun 19 ngantos dumugi 30. Bareng ing wayah bengi ing dina kapisan minggu iku para sekabat Yesus padha nglumpuk ana ing sawening papan. Lawange padha kakancing awit saka wedine marang wong Yahudi. Ing nalika iku Yesus rawuh jumeneng ana ing satengah-tengahe para sekabat sarta ngandika, "Tentrem rahayu ana ing kowe kabeh." Sawise ngandika mengkono tumuli nedakake astane lan lambunge marang para sekabat. Para sekabat iku padha bungah nalika ndeleng Yesus. Yesus banjur ngandika maneh, "Tentrem rahayu ana ing kowe kabeh, kaya dene Rama anggone ngutus aku, mengkono uga saiki aku ngutus kowe." Sawise ngandika mengkono, panjenengane banjur ndamoni para sekabat lan dipangandikani, "Padha nampanana Roh Suci. Menawa kowe padha ngapura dosane wong, iku dosane diapura. Lan menawa kowe padha netepake dosane, iku dosane isih tetep ana." Nanging Thomas, panunggalane sekabat 12 iku, kang aran Didimus, nalikane Yesus rawuh pinuju ora nunggal karo kanca kancane. Mulane para sekabat liyane padha ngandani, "Aku wis padha ndeleng Gusti." Nanging Thomas ngucap,
Sadurunge aku ndeleng tabete paku ana ing astane, lan sadurunge aku ndulek tilas paku iku nganggo drijiku tuwin lambunge dak lodok nganggo tanganku. Aku ora percaya babar pisan. Bareng tekan 8 dinane, para sekabate Yesus padha ana ing jero omah iku maneh sarta Tomas iya ana ing kono. Nalika lawange padha kakancing, Yesus rawuh banjur jumeneng ana ing tengah-tengahe para sekabat sarta ngandika, "Tentrem rahayu ana ing kowe." Banjur ngandika marang Tomas, "Drijimu etongno mrene, delengen tanganku sato ulungno tanganmu, delehno ing lambungku lan kowe aja nganti ora percaya maneh nanging pracaya." Tomas mangsuli unjuke, "Duh Gusti kawula, Allah kawula." Pangandikane Yesus, "Amarga kowe wis ndeleng aku temah kowe pracaya, rahayu wong kang padha ora ndeleng nanging pracaya." Isih akeh maneh pratandha liyane kang katindakake dening Yesus ana ing antarane para sekabat kang ora kasebut ana ing kitab iki. Nanging apa kang wis katulis supaya kowe padha pracaya yen Yesus iku Kristus, putrane Allah, sarta supaya sarana pracayamu kowe padha duwenono urip ana ing asmane. Mekaten sabdanipun Gusti ingkang rahayu inggih punika ingkang mirengaken lan nindakaken pangandikanipun Gusti ing padintenan. Haleluya. Kengenjang Bapak Ibu lan sederek, minggu kepengker wonten kegiatan wonten Sinode GKJ rembagan bab perkawis liturgi, daftar bacaan leksonari lan sanes-sanesipun. Wonten kalih narasumber dosen teologi. Lajeng salah satunggiling narasumber punika nyebut khotbah sing paling angel niku khotbah masa raya gerejawi. Amargi napa critane ya kuwi wae. Menawi cariyos Paskah wiwit jaman semanten ngantos saklaminipun mesti critane niku wong wedok-wedok tangi esuk-esuk ajeng wonten kuburanipun buka, Gusti Yesus sampun wungu. Ora ana versi sanesipun. Wedok-wedok ning makam Gusti Yesus tasih sare terus digugah, mboten wonten. Cariyosipun punika sami. Sasampunipun Gusti Yesus wungu, lajeng nyariosaken para murid ingkang ajrih, ingkang mangu-mangu niku nggih sami. Mboten wonten variasi, nanging punika diulang setiap tahun. Punika ingkang mboten gampil miturut narasumber menika. Padahal niku profesor. Apa melih sing mboten profesor Bapak Ibu. Nanging ingkang luar biasa narasumber punika usulipun. Kalau seperti itu,
ingkang saged dipun ginakaken punika cilik ning rodok jero, dijerukke sak jero-jerone. Punika caranipun ngaten. Nyobi nggih. Mugi-mugi yo nerak jero banget yo. Aja cetek-cetek banget lah ngoten nggih. Salajengipun cariyos kula kinten sami para murid ajrih ngadepi tiyang Yahudi king menapa ajrih Bapak Ibu amargi Gusti Yesus sampun dipun cepeng lajeng dipun ukum. Menawi nalaripun gurune wis kecekel sesuk supaya tumpes kelor para muridipun mesti badhe dipun pejahi supados faham nderek Yesus niku mboten sumebar. Punika secara kamanungsan para muridipun menika mesti ajrih. Wujudipun griyanipun dipun kunci, dipun tutup sedayanipun. Gusti Yesus rawuh paring tentrem rahayu, dihembuskan Roh Kudus, dipun utus. Jebulipun wonten Thomas ingkang boten rawuh amargi minggu kepengker Thomas punika wonten acara keluarga. Boten saged sesarengan. Ora percaya lajeng Gusti Yesus rawuh ugi. Punika cariyosipun. Salajengipun Bapak Ibu cobi kita raosaken. Ing iman kita dumateng Gusti, jebule niku wonten ruang takut dan ruang ragu. Saking pundi saged kita mangertosi. Wekdal para murid ajrih lajeng kumpul ing setunggal papan, Gusti Yesus rawuh paringi kekiyatan Yesus sampun wungu. Kedahipun sampun kendel. Ning boten niku 8 dina sak sampunipun menika kumpul melih lawange ya ditutup dikunci. Ajrih. Gusti Yesus duka napa mboten? Nek kula dadi Gusti Yesus banget temen to lele. Wingi lho aku wis kok wedi sih gitu. Wis tak utus lho nganggo Roh Suci. Aku ya urip cetha, kok isih wedi. Nanging boten ngaten. Gusti Yesus tetep kemawon tentrem rahayu ana ing kowe. Artosipun menawi gesang kita punika ngraosaken rasa ajrih ngadepi kawontenan, itu ada ruang di dalam Tuhan. Mboten lajeng nderek Gusti terus kendel ngadepi napa-napa mboten. Ada ruang takut menghadapi sakit, ruang takut menghadapi kesendirian, ruang takut menghadapi persoalan hidup. Jebolipun ada ruang takut di dalam Tuhan. Salajengipun ada ruang ragu-ragu, ada ruang sanksi, ada ruang mempertanyakan. Menawi panjenengan Bapak Ibu nggugat Gusti Allah niku pikantuk napa mboten? Tak durunge aku wonten papanipun Thomas mewakili semua hati yang ragu-ragu. Ada tempat di dalam Tuhan mempertanyakan Tuhan. Wekdal kula ten Aceh zaman tsunami niku. Kula nggih mbayangke berarti nasi udah visioner banget ya. Pendetane nembe anyaran lunga ning Aceh 1 bulan niku diizinke niku. Lah ditunggoni pendeta mangkat ning Aceh sesasi ditinggal mboten apa-apa. Tinggal petang tahun yo ora apa-apa. Iya ya, gereja kita luar biasa. Nanging wekdal wonten ing Aceh niku wonten pitakenan yang mengganggu saya. Ngeten.
sekian ratus ribu orang mati gara-gara gempa bumi dan tsunami. Ini kejam banget. Kuburan massal yang sangat banyak. Penderitaan yang mengerikan. Lajeng ngeten, iki Gusti Allah iki kok koyok jahat gitu. Kalau Tuhan kuasa, harusnya bisa mencegah. Kalau Tuhan baik, harusnya bisa mencegah tsunami dan gempa bumi itu. Dengan kita punya alasan argumentasi, wah amarga wong Aceh ki cobi menawi punika kelampahan bersama dengan kehidupan kita ingkang ngadepi. Lajeng wonten pitakenan, kenapa ya Tuhan kok kaya ngono kuwi? Kenapa? Dangu kula wonten rasa ngoten niku. Sampai akhirnya ana sing jelaske, bumi ki ngene, bulat, krempengan macam-macam. Gempa itu adalah sistem alam untuk membuat bumi tetap bertahan macam-macam. Ya bener juga ya. Nek nganti niki pecah kan ya bubar kabeh. Cara bumi mempertahankan hidupnya dengan cara itu. Kalau tidak, semuanya akan habis. Tuhan mengizinkan itu. Lajeng wonten melih pitakonan. Kula rasa lelorati kalih keputusanipun Gusti Allah. Soal Musa. Wis 4 tahun ngadepi wong Israel sing jelei. Bar tek rampung mlebu tanah Kanaan boten entuk Bapak Ibu. Iku jenengan kaya nyambut gawe ning perusahaan 40 tahun, baru tek PHK tanpa pensiun. Amin, puji Tuhan. Lorati mboten. Mboten nggih. Nek kula lorati tenan. Musa ngoten niku lho. Antawisipun ingkang dipun lampahi labuh labetipun kalian luputipun punika mboten imbang. Nanging Gusti paring dawuh kowe ning kene ora oleh mlebu mung oleh nyawang cobi. Napa mboten lara ati? Kula bertahun-tahun mempertanyakan Tuhan soal itu. Jawabanipun wonten? Dereng. Kok menawi tasih wonten pitakenan sanesipun. Menawi Musa ten tanah Kanaan mangke dados raja lajeng mangke saged dados mengkultuskan individu lan sanesipun. Dan tidak masuk tanah Kanaan itu yang terbaik buat Musa. Masih banyak pertanyaan yang lain dalam hal yang sederhana dalam hidup. Kenapa koyo ngene, kenapa ora ndek rambut, kenapa? Boleh. Pertanyakanlah Tuhan. Ning bar kuwi terus mencari tahu. Ditakokke beneso, takokke benawan, takokke sore. Jadi supaya awake dirembukan kali Gusti Allah. Siap? Rembukan kali Gusti Allah pagi, siang dan sore. Ngerasa kekahanan dan Tuhan pasti jawab. Itu pengalaman saya. Ada ruang untuk takut dan ragu. Salajengipun temanya itu tutwuri Thomas. Bapak Ibu, miturut panjenengan cariyos kitab suci punika perikop yang kita baca itu tentang Tuhan Yesus atau tentang Thomas? Gus Yesus atau Thomas? Imamipun sampun jawab, Yesus. Temane Thomas. Yang bener sing pundi? Ini tentang siapa? Ngeten Bapak Ibu. Thomas dipun agem dening Gusti.
pilihan bebasipun Thomas punika meragukan Tuhan. Nanging dipun agem dening Gusti supados sok sintena ingkang rasionalitas yang tinggi itu sudah diwakili oleh Thomas. Bapak Ibu pirsa kenapa Thomas itu meragukan Tuhan? Ada dua alasan. Yang pertama, Thomas niku Yahudi tulen. Yang hanya percaya kebangkitan itu nanti, bukan saat sekarang. Mati yo mati, kebangkitan nanti. Kenyataan Lazarus yang hidup tidak mengubah itu. Jadi dia masih pada posisi tulen Yudaismenya. Ingkang nomor kali rasionalitas. Kenapa pertemuan pertama Thomas tidak ada dan pertemuan kedua Thomas ada? Orang rasionalitasnya tinggi itu malah lebih mudah move on. Guruku wis mati, terus ngopo? Sudah punya banyak rencana melanjutkan hidup. Tapi orang kalau mengandalkan emosional hatinya, itu biasanya tidak mudah move on. Bisa kelingan terus. Wis putus, neng durung move on. Mimpi-mimpi, baik. Thomas itu rasional dan yang model begini mudah move on. Wes meh apa dah iso dicekel ya wes dicolke. Terus saiki ngopo gitu. Kemudian dia merancang hidupnya. Kenapa tidak kemudian dia melekat pada kesedihan para murid? Karena dia segera harus bertindak, bersikap. Itu alasannya. Thomas dipakai Tuhan. Terus ngeten. Cerita tentang Tuhan. Makanya di ayat yang ke-31. Nanging apa kang wus katulis supaya kowe padha pracaya yen Yesus iku Kristus putrane Allah sarta supaya sarana pracayamu kowe padha duwenana urip ana ing asmane. Itu tujuan utamanya, itu cerita utamanya. Kita itu pemain-pemain dan berperan. Nanging ngeten, Bapak Ibu, ada dua penjelasan. Yang pertama, manusia itu seperti wayang. Tidak ada kehendak wayang, didadekake sengkuni ya rupane kaya sengkuni. Dadi mboten pilihanipun. Nika marga panci dipun dapuk dados sengkuni. Wonten ingkang dipun dapuk dados Janaka, Arjuna niku. Wayang ingkang ginakaken punika dalangipun. Meh digawe gepeng apa ijo apa kuning niku dalangipun. Manusia hanya wayang. Nomor kali cerita Gusti Allah makarya, manusia punya kehendak bebas. Nuruti cariyos miturut skenarinipun Gusti Allah, napa medal saking skenario. Blasar mboten nurut. Nanging punika tetep dipun agem dening Gusti dibalekke critane ten mriki. Ampah ten mriki. Bapak Ibu sarujuk ingkang pundi? Mangke pun kintun WA nggih. Tentu secara Kristiani ten mriki. Nanging kok kadang-kadang perkara-perkara cilik niku kita niku kok ora iso tumindak napa-napa kados dene wayang. Wong saderma nglakoni wis kudu tak lakoni ngoten. Kadang-kadang yang secara kekristenan cariyosipun Gusti
Kita melampah dengan kehendak bebas dalam maksud dan kehendaknya. Nek mblasar cekel balik ke meleh, digereti terus. Mulane nek do pingget niku amarga kokean blasar sih. Gulune do pingget, tangane do pingget niku amargi ngoten niku. Sesuai dengan rancangannya. Artosipun Tuhan itulah aktor utamanya, kita pelaku-pelaku cerita. Menawi keluarga kita bukan soal kita, soal Tuhan. Pekerjaan kita bukan soal kita, soal Tuhan. Pelayanan kita bukan soal kita, soal Tuhan. Menawi sampun kagungan kawontenan manah ingkang kados mekaten. Boten badhe wonten perkawis ingkang damel lajeng kita berpersoalan dalam hidup apapun yang kita alami. Karena ini tentang Tuhan. Nek nganti aku ngletak, ning ngletakku kuwi dalam maksud kehendak Tuhan, apa yang harus saya lakukan supaya ngletakku kuwi ada dalam kemuliaan Allah. Seperti apa itu? Itu akan terus kita jalani. Salajengipun ingkang pungkasan, ngeten Bapak Ibu. Wonten tiyang ingkang membahas teks ini, lajeng piyambakipun detail mengamati teks. Kula nggih seneng caranipun anggenipun menggali teksnya. Piyambakipun ngeten. Thomas niku anggenipun nyuwun niku 3. Kalau aku belum melihat, kalau aku belum mencucukkan tanganku, aku nggak akan percaya. Niku jelas, sebelum aku melihat, sebelum tanganku mencucukkan, sebelum 2 itu, aku nggak akan percaya. Lajeng Gusti Yesus rawuh, lajeng Thomas, lihatlah, cucukkanlah tanganmu dan jangan tidak percaya lagi. Piyambakipun penulis itu mengatakan gini, Thomas meminta 1, 2, dan 3. Dan Yesus datang memenuhi 1, 2, 3. Persis detail seperti yang dibutuhkan Thomas. Itu pekerjaan Tuhan. Gusti memenuhi kebutuhan kita detail. Perbagian kita saged ngraosaken menika. Nek dieling-eling, oh iya, mung perkara cilik diurusi Gusti Allah. Dicukupi cilik-cilik niku ditata kalih Gusti Allah. Dan itu yang harus kita hayati. Dan Bapak Ibu, Thomas tidak sampai menjulurkan tangannya di Alkitab. Langsung, ya Tuhanku, Engkau Allahku dan Tuhanku. Pekerjaan Tuhan. Dan kita hayati, Dia memenuhi perbagian kebutuhan hidup kita. Mugi kita saged ngraosaken. Amin. Wekdal ning sawetawis. Kawula ngaturaken rasa syukur wonten ing ngarsa Paduka Gusti. Kawula sinau ing pangibadah menika. Paduka Allah ingkang makarya ing gesang. Kawula ngaturaken rasa syukur menawi wonten papan kagem ajrih, papan kagem mangu-mangu bab perkawis pakaryan Paduka. Bab perkawis kawula ngadepi gesang ingkang awrat. Kawula ngaturaken rasa syukur.
Kawula ugi sinau bilih cariyos sejarah gesang punika boten bab perkawis kawula, nanging bab perkawis Paduka lan pakaryan Paduka ingkang kedah kababar ing gesang. Nyuwun pitulungan panganti supados kawula saged ngraosaken menika. Bilih gesang punika boten cariyos kawula, nanging sejarah karya keselamatan saking Paduka dumateng alam donya menika. Matur nuwun menawi Paduka kersa ngagem kawula lumebet ing cariyos pakaryan Paduka. Lan sedaya panyambut damel keluarga lan gesang kawula jatosipun namung ngabdi dumateng cariyos ageng menika. Kawula ugi sinau Paduka Allah maringi berkah kagem Thomas secara detail perbagian kabetahanipun. Lan punika ugi kawula suwun wonten ing ngarsa Paduka. Nyuwun Gusti Paduka Allah nyagetaken kawula ngraosaken sedaya menika. Lan kawula suwun wonten ing ngarsa Paduka Gusti Yesus Kristus ingkang sampun paring ndedonga dumateng kawula. Pasamuan kula aturi jumeneng. Sesarengan kalian warganing pasamuan ing saubenging zaman lan wedal. Sumangga kita sami mratelaken pangakening pitados kita kanthi sesarengan ngucapaken pangakening pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang anting Gusti kawula ingkang kabobotaken dening Roh Suci iya saking prawan Maria ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedak dhateng ing teleng Palimengan ing tigang dintenipun wung malih saking antawisipun tiyang pejah lajeng sumangga dhateng ing swarga
pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta watin, inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangapunten dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan kula aturi lenggah. Sumangga kita ngaturaken bisungsung syukur wonten ngarsanipun Gusti. Bisungsung punika kita aturaken kanthi ngengeti pangandhenipun Gusti wonten ing 2 Korinta 8 ayat ingkang 12 ingkang makaten surasipun. Awit menawa anggonmu weweh iku kalian ikhlas, pawehmu iku mesti bakal ditampani. Menawa pawehmu iku awaton apa kang kok duweni, ora awaton apa kang ora kok duweni. Semoga kita ngaturaken pisungsung kanthi ngrepekaken kidung saking kidung pasamuan Jawi 9:6 padha setunggal kalian kalih tias kita dimin selamanya. Kita dimen selamanya bungalan syukurna dene Sang Rama ing swarga nganggep putra ring kita murutan sabebu saben kita dimen selamanya bungalan syukurna dene Sang Rama ing swarga nganggep putra ning kita murutan sabebu saben pasamuan keaturan jumeneng. Semoga kita ngaturaken pisusung punika kanthi ndedonga. Allah Rama kaswargan,
Kawula marek malih wonten ing ngarsa paduka ngaturaken panuwun ingkang ageng karna paduka tansah ngreksa ngayomi lan berkahi dumateng kawula sedaya. Seran para putra putri paduka ngaturaken agenging panuwun bilih wonten ing satetengahing pangibadah menika paduka paring wedal wonten ing kita sedaya misusungaken saperangan saking berkah paduka ingkang arupa pisungsung ingkang sampun kita kempelaken wonten ngarsa Gusti nujakaken lan berkahi saengga saged kangge ngabaraken kraton paduka lan kangge nresnani sesami. Matur nuwun awit GKJ Brayat kinasih paduka pitados ngrimat lan ginakaken pisungsung paduka paring roh kawicaksanaan lan nggadahi manah ajrih asih dumateng paduka saengga ingkang dipun tindakaken saestu nyodongi kalian karsa paduka. Linimbaran rah pangorbanipun Gusti Yesus Kristus, donga ingkang tebih saking sampurna kawula aturaken dumateng paduka. Matur nuwun Gusti, amin. Pasamuan kinasih, sumangga kita ngrepekaken kidung sanging KPK 7:8 padha ingkang setunggal lan kalih timbalan dening Gusti. Kita ngendharaken manah kita dumateng Gusti sumbering samukawis lan berkah kita nampi berkahipun Gusti. Tresnanya angiring sira lan swiwinya ngayomi sira astanya kang nuntun ana ing uripmu mlaku ing selang cahyanya. Pangeran Yahweh maringono berkah dumateng panjenengan lan ngayomono panjenengan.
Pangeran Jawa nyuraken cahyaning wetananipun dumateng panjenengan lan maringono sih rahmat. Pangeran Jawa karso nungkulaken wetananipun dumateng panjenengan lan maringono tentrem rahayu. Amin. Sugeng dinten Minggu Gusti berkahi.